Bangun. Bangun. Tuh. Tuhan. Monggo mas, terus ganggu orang turu weh, aku apa tau? Aku Jo, Yuda. Oh iya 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 dah. Ini mas, bangun mas. Iya mas. Ini bro, lingkup ini bro. Saya nyampe jaga cek. Enak ngobrol nih. Aku kok tersudut. Iya betul. Kondi mode. Kok yo sore-sore kok yo dolan ini. Sing omah, Ju. Yo mergo kuwi suwung aku ning omah, mumet mikir gawean iki lho, golek gawean ora etuk-etuk. Kerja melu aku e piye le? Edah. Ya dol tutup karo gayung. Lumayan gue hasilnya. Lah kowe wani bayar piro? Melu kerja kowe iki. Aku lulusan sarjana lho. 1 juta dah. Lumayan lho 1 juta ning Solo 3 kene. 1 juta. 1 juta iku sedina apa sesasi? Ya sesasi to Mas Bro. Piye Mas Bro? Ganjalukmu piro to dasar bener ya? Aku sampe mimet iki iki. Walah. Sak juta. Yo ora masuk to lur. Minimal ya 80 juta. Wong kaya lagi terakhir iki lho. Datamu ki apa rapet to? Yo 80 juta. Sing digolek ki sing apa? Sek. Itu bahas apa toh? Rapet. Kuwi lho. Tempe bakso kuwi lho dah. Tahu bakso kuwi lho dah. Dane 80 juta. Walah ket mau iki. Setan ngulong bahas tahu bakso toh. Kae lho ning Kucingan Senjoyo ono. Bakso 500 lho. Wes karepmu dah, wes tak kei solusi. Karepmu aku tak adu sik tangi turu ngantuk Wes seger, ben seger. Ah ya wes lah. Mumet tak mikir kowe yo nang. Ora ana solusine malah gawe mumet. Bali lah, bali.